Kencan itu di grup jam 12. Ganteng aku ngenteni ojek. Nah, ini sama Pak Didi. Halo, ya selamat siang. Selamat siang. Ini mau kemana, Mas Didi? Ini mau wayangan virtual Sleman di PT MTU. PT MTU. Iya. Iki sing ora rasa Jakarta aku. Nek intine ora karo wong gede ya gak teko nggone. Mergane apa jarak saka Ranco ning MTU ki Jam. Sak jam, piye. Kene padahal tanggo dhewek lho. Kene yo nganggo grek anu map, aku yo nganggo map. Kira-kira anak bojo gawe iki. Gawanane seragam. Seragam. Yo, kondisi ning Jakarta, lur, ngamen ya ngene iki. Ya, kono ora kaya ning Sragen. Iya. Ning Sragen. Ning Sragen bedino mangkat, ning kene Mang. ning kene Setu karo Minggu tok nek enak. Bedino mangkat kono pidato wis anu kene isih udut. Dadi ngrungokno tip. Dadi kan monggo para yoga-yoga ngono lagi. Iya. Jam 7 lagi budal ning Sragen. Jam. Nek ning kono ning awan yo nek kono nek awan esuk, Mas. Nek awan. Ora jam Nek siang. Yo kono kan kon apa ngladeni temu tok. Iya, nek bare sore lho yo jam 3 jam 4. Apa iya? Oh. Kadang mulai 9:30 ngono kuwi jam 3:30 jam 4. Iya. Kita pakai satu pengaman 500.000 daripada jadi sprint. Iki plate yo adil lho iki. Ini nggo kok wetan. Iya. Cek utangan. Wong utangan sapa saiki ra utang. Nang pemindo kan lunas. Oh, lunas terus ganti. Ora to yo golek kudu genten to yo. Mobil terus ora jelas. Masa ngontrak terus. Sing stylenya masih gaul mau aku tok. Aku wong tuwa e gaul lho. Kono cah nom kuwi pecinan, kaca-fotoan, hem-heman. Ya ampun. Wis. Ya kan ketok piyayi ning kene iki. Oh, dadi kuwi Kan enggak. ketok diajeni. Itu kuwatir bojone anu. Ora, saya gak. Aku ning Jakarta aku pernah anu. Enggak, aku pas piye campur sari. Ning Jakarta aku nggo peci ngene iki karo nggo hem putih. Walah, leh ngajeni. Digolekke parkir, langsung ditawani rokoknya apa padahal ning kono genabuk. Berarti memang bener ajining Iya. rogo saka busana. Nah, biar aku kaos. Mau ingin hanya dulu kayak Wong jaket ya. apa wong Betawi lah dungo ajine. Tenan. Golek parkir oh ya siap, Pak. Siap. Aku celuk tahu campur sari budal mangkat iso. Ya gue mobil ini ki. Oke lu. Aku diceluk Pak Haji. Yo. Wah, Pak Haji, parkirnya di sini. Oh iya, siap. Oh, setelahnya ya jadi apa-apa diaya ayo. Ya kena. Ada uang masuk penting. Oh, iya. Ini di jalanan guys Jakarta pada ning bak keramat ae. Ojo merendahkan. Ini Jakarta, ini lancar ini termasuknya ini. Biasanya yo gremet. Ini kalau maksudnya ini masih di hebat ya lo maksudnya 2000 hijrah ke Jakarta 2000 berapa? Hitungannya? Aku 2017 ya tadi. Kelas, jadi hebat spekulasi yang apa dilakukan. Gak biyen anu kok nekat to. Kan sadurunge anu bojoku sik. Oh, Lah bar bojoku, aku wis LDR kae aku ning kono ya memang berkesenian wayangan ngono enggak ngono ning Oh, iya. Jakarta lagi ketemu bojoku. Lah karo mbokku gak oleh. Wong omah-omah aku ngono ngono. Godane akeh, Yo. godane akeh. Terus selain kuwi boros, kesel kali ketemu. Betul. Contohnya. Oh. Nah, ini. Terus gimana? Ini curhat, guys, ini curhat, jadi Bar kuwi terus aku ya wis, aku nekat kayak ya wis, aku ngalah. Bar kuwi terus neng kene, lah teko neng kene, wah, aku bingung nyambut gawe opo saat kuwi. Neng aku wis baca jupuk mobil, angsuran jalan, bingung juga. Ya, ini Mas Didi itu aslinya Sragen. Iya. Sragen ini di Mas Didi? Masaran. Masaran, jane tonggo dewek, wong 5 sekilo karo nggon aku. Iya, pokoknya pucuk ya. Pol lah, Mas masalah nyonya itu asli dari sini. Anu, Purwodadi. Purwodadi, tapi dinesnya di Jakarta. Iya, emang dadi kuli nih Jakarta. Ah, pokoknya dinas di Jakarta sih. Lah, Mas Didi rabi 2017? Enggak, aku rabi paling 2018. 2018. Lho, kok anu 17 2017 ke Jakarta, berarti kan LDR? Ya kan saat itu wis tembungan. Oh, wis pacaran. Oh, iya. Wis tembungan kan dalam arti wis bekerja bareng, tapi untuk resepsi lah Ah, katakanlah. masa depan ku modal. Ya, Susah membangun komitmen loh. Nah. Tirunan cah. Jadi udah pacaran, merencanakan nikah, terrealisasi 2018. Itu 2017 wis merintis karir loh, hebat. Nggo modal rabi. Saat itu aku neng Jakarta, terus baru itu terus aku bingung nyambut gawe pos. Saat itu aku belum berkesenian. Enggak, kalau kan dulu kuliah wis seniman, wis laris. Ya laris pun neng Jakarta bebat alas, Mas. Jadi Maksudnya seniman ning Jawa gitu loh. Oh, lah ning Jawa laris ya kan piye, wong padha abote iki wis tak tekadke aku ning Jakarta. Setelah itu aku bingung nyambut gawe apa. Setelah itu tak putuske, aku biyen pertama daftar Uber pakai mobil ini, kelingan aku. Oh iya, Uber. Aku gak tahu kanan kiri. Gak tahu ngendi. Pertama aku ning Jakarta langsung nyopir. Nyopir Uber kuwi aku modal map. Aku penting iso baca map. Iya, benar. Padahal Mas Didi ini ning desa ki lho, angger gelem wae ora leren, emang gur nabuh lho. Ora leren. Tenang. Demi sejantung hati dan sejuta harapan. Tol ini. Mau tol Cibubur atau mana? Oh, Ya ini. Tuh. Merelakan job-job yang di Bar kampung. ya Uber aku kelingan, setelah itu aku daftarku online. Online pagi ngono kuwi, sore iki aku wis di ACC. Lah, aku coba-coba. Delalah dis entuk order. Aku dulu tinggalnya di Kemayoran, order di daerah mana ya? Daerah Indosiar, Kebon Jeruk, Kebon Jeruk, rono meneh dari Kemayoran. Saat itu ordernya 130. Kelingan aku. Wah, aku nyopir aku bingung, Pak. Itu bingung wis aku Tapi suwe. 2017 kesini langsung bawa mobil. Iya, aku rong ngerti kanan kiri, rong ngerti. Wis pokoknya rong ngerti anu lah, rong ngerti Jakarta. Ya bar kuwi terus wis. Wah, aku ngger mbiyen nguber ndredeg, guys. Setelah itu yang kedua aku wis bar kuwi entuk 130 kuwi aku wis, wah, alhamdulillah wis 130, aku balik. Nah, Bar kuwi sok mulai neh. Wah, ketilang. Ganjil genep teh. Wah, upeh pokoknya. Wah, terus Ya wis tuwa wis ngono kuwi. oh. Tadi apal. Heeh, baru itu sudah dihafal polisi nyegat ya. Setelah itu aku satu tahun ya. Satu tahun di Uber. Oh, Uber. Katanya Grab ya pas Demen. Enggak. Enggak, biyen apa Uber dari segi insentif. Oh. Jadi insentifnya biyen tiap minggu itu hampir 1.200.000, 1.300.000 itu insentif doang, belum kita dapat seharinya. Iya. Berarti nutup lah. Ya nutup. Jadi daripada di kampung, ketika memutuskan ke Jakarta Uber tutup. Nutup. Nah, Ya, jos. Setelah itu karena di jalanan itu semakin tinggi premannya weh. Wah, premannya weh tenan, Pak. Ngger. Iya, preman sing. Iya, gimana? Wah, lah, lah, ngger medhok ning Tanah Abang kuwi ya. Engko ngger jual 2000. Kuwi ger oh, ibaratnya jemput tok ngono lho, jual 2000. Eh, jaluk piye? Jaluk Bahasanya? langsung bedhok langsung ngono. Ah. Ngono kuwi. Enggak, bahasanya. Bahasanya ya wis parkir, alasannya padahal itu preman. Pertama di itu langsung anu inisiatif ngasih berapa berapa atau dia Iya, yo gak tak yo aku yo piye yo kudu wani getak lah. Adanya ini, Bang. Ngono. Maksudnya dari teman-teman Uber yang lain ada informasi-informasi gitu loh dari grup? Enggak? Enggak ada. Aku enggak ikut grup. Wong kandhani ning kene iki babat alas dhewe ngemplek kayak nguber kuwi dhewe teko ngendi-endi. Wis tak tuwe kati kae. Ber wis pokoke modale bensin karo etol. Pokoke koyo wis dulu aja kae. Wong ngendi wis. Delalah ya wis dalang kuwi nutup. Nah, setelah itu wis aku ya wis bar nikah toh, wis lumayan iso nggo nikah. Pokoknya iso nggo nutup mobil terus lah. Nikah ning Purwodadi. Oh. Saken gak rame-rame. Iya, ya rame ya gur anu tok, gur cilian. Bar kuwi terus aku usaha. Usaha apa? Setelah usaha aku dodol dulu mie ayam bakso sama es. Wedian. Gawe dhewe. Iya. Wedian. Nah, Umurmu pira sih? Saiki Kelahiran pira? 90. Baji loh, bayi loh. Hari ini elok loh, ini pendewasaannya nyong seadiku ah toh. Men, anu dodolan Yo mie ayam kuwi Ubere dilepas atau untuk Iya. sampean? Sampean. Neng aku jadi akun, akun ini kan didol ya payu, Mas. Enggak, itu setelah rabi atau sebelum? Ketika hijrah dodolan. Dodolan setelah rabi. Setelah rabi, oke. Oh, setelah rabi. Rabi, terus boyongan Jakarta. Oh, sadurunge kuwi aku wis ning Jakarta. Oh, ngontrak. Heeh. Ngekos. Heeh, ngontrak Ngontraknya ngekos. piro? Setahun sesasi. Nih, dulu pertama ning Jakarta sesasi 750. Kamar cilik. Kamar mandi juga. Kayak kamarku. Kok ngomong-ngomong. Cuwilik. Setelah itu yes jenenge bar Omah. omah-omah yes udah rada gede nyaman. Heeh. 1.500.000. Sesasi. Oh, sing enek kamar mandi dalem, enek dapur jero. Oh, yang ngekos ya. Daerah ngendi kuwi? Kemayoran. Kemayoran. Cah kota. Mas, oh, masih Kemayoran. Nah, setelah itu tak putuske usaha. Aku beli franchise di temenku itu. Waktu itu aku beli dua. Satu franchise-nya 10 juta. Franchise itu apa? Franchise itu kan kayak katakanlah gini. Kayak produkmu tak maksudnya tak jual tapi omsetnya sing apa aku ngono lho. Oh, Katakanlah iya. kamu punya produk satu ini. Iki sing gawe aku wis tak hak ke. Lah kowe gelem ora tak kei produkku yo. Ning kudu nuku semene ngono. Oh gitu. Oh, engko dikei resep, dikei kabeh kowe karek dodolan. Oh, itu mie. Enggak. Itu es. Dulu es Ahula. Es Ahula. Es Ahula. Itu dari Sragen. Aku beli dua. Aku beli dua 20 juta. Ya. Aku kembangkan di Jakarta. Aku punya 5 titik lah. Jadi 5 titik, aku beli dua itu aku punya 5 gerobak. Punya anak buah. Gerobaknya sewa atau beli? Bikin? Bikin loh, bikin sendiri. Aku kirim dari Jawa. Jadi di sini aku punya tempatnya dua. Di sini tempatnya itu di pinggir jalan. Pinggir jalan itu, oh, itu dikuasai preman, Pak. Jadi bayarnya ke preman. Izinnya, perizinnya ya toko-toko. Bang, aku mau buka di sini, lapak. Iya. Berapa bayarnya itu? Bayarnya pertama ada yang 2 juta, ada yang 1,5 juta. Kamu kalau di Jakarta ada FBR itu loh, itu kan artinya Forum Betawi Rimpuk atau apa itu yang menguasai pinggiran, yang jual-jual pinggiran Jakarta itu pasti. Ya. Setornya pada gue. Aku waktu itu beli itu, aku beli 5 kan. 5 kali berapa itu perizinannya itu? Ya beda-beda, Mas. Katakanlah 2 juta. 5 10 juta. 10 juta kuwi sewane tok. Keamanan tuh, primen. Keamanan 10 juta. Kuwi tuku di awal, Mas. Paling bulanane paling sedinane cuma 10.000 15.000. Ya boleh kan kumulatif lah 10.000 ping anu ya anggar nek pas iya nek pas pagine ora ya mikir. Tapi alhamdulillah nutup terus, Mas. Nutup. Heeh, sekali sak kios kuwi ya minimnya aku iso adol 35 cup. 35 cup iki sak kape kan wis 10.000. Dadi wis 350. Edian. Kadang nek rame kuwi iso 70 cup, iso entuk 10 cup. Lah wis, aku jualan es karo fokus bakso. Baksonya kuwi kurang cerita baksonya Ya iki. kok sik es sik. Oh, SE. Nah, aku dari Ini berawal dari dalil biasa. Ternyata ngilmune edian. Oh, ini edukatif, coy. Aku dari jualan es. Ah, iya. Aku dari jualan es itu aku setahun ya, Pak. Aku kulaan cup kuwi lho, hampir 10.000. Jadi wis payuku es kuwi wis hampir 10.000, katakanlah ya wis 50-an juta. Luwih 100 juta setahun. Setahun. Heeh. Kotor. Iya, heeh, kotor. Kotor. Heeh. Paling kan es sih, labanya kan setengah, Pak. Oh, iya. Jualan paling laku apa untungnya akeh es. Banyu ya. Heeh, air. Tapi matine nek pas hujan. Wis, aku dulu pas tak jualin itu karena berpikiran musim hujan. Wah, musim hujan omset memang turun. Aku nggak mau tombok terus. Tak jual dua itu masih payu 7 juta tempatnya sama itunya, peralatannya. Itu. Jadi pokoknya jualan es itu kalau Jumat, Sabtu, Minggu, apalagi tanggal muda, cari katakanlah satu lapak itu 600, 700 bisa. Ribu. Sama Satu hari. Heeh. Edian. Kerja apa kayak kuwe? Satu hari. Usaha loh. Memang. Kadang nih sing iso buka esuk teko sore, kuwi iso teko 100. Ya kan ki bukake sore tok, Mas. Kuwe bayar karyawan pira? Bayar karyawan kan aku gur tak bayar Harian. Enggak, aku Bulan. Bayarku oh, bulanan, sak bulanan enek sing bulanan. Pokoknya karyawan kuwi mangan melu aku, sing kok Jawa ya, mangan melu aku. Tempat melu aku, tak koske ngono lho, tak koske bareng. Ning bayarku ya gak iso akeh. Bayarku ya sekitar 1,3, pertama 1,3. Ya. Tapi karena dia bersih, mangan, wis Wis pokoke. padha wae. Heeh. Kuwi kok anu dek negara desa masaran kono. Heeh, aku golek karyawan kok kono. Ya seneng lah. Makan udah desa kuwi. Ya wis. Nah, setelah itu bakso mie ayam. Awal mulanya Ya wis kuwi wis berjalan. satu Mas. satu paket. Heeh. Oh, itu berjalan. pengen usaha bakso mie ayam karo anu satu hari. Kok iso gawe bakso mie ayam iki? Ya iso lah, Edian. kecil. Oh iya, sing ngajari sapa? Lho. Aku dulu setelah kuliah ISI, aku magang di Novotel. Edian. Aku magang di Novotel itu hampir setengah tahun. Novotel Solo. Aku jadi asisten chef. Oh. Ngeyel. Dulu aku kan pengenku kerja di pelayaran. Lah ngopo kok ora? Enggak, ternyata pelayaran pemainnya gede, Pak. Ya, ke semua pakai uang. Iya, lah aku wis tes interview, wong aku wis ning kampung Inggris barang. Oh. Wis aku wis ning kampung Inggris meh persiapan interview kuwi. Persiapan interview kuwi aku ning kampung, lah aku wis ning, setelah itu aku lolos interview. Aku diobos sewaktu itu 70 kalau enggak 80, ya aku kelabakan loh. Ya aku kalau punya cash segitu mending tak buat modal di sini. Oh, waktu itu aku belum punya apa-apa, belum, paling belum motor dua, motor pun motor Vario atau apa. Ya kan dulu pengennya kerja kerja sing adoh ngono sisan. Nah kan ben setelah, maksudnya setelah lulus golek kerjaan ya angel. Nah, masa nabuh terus aku isin karo wong tangga-tanggaku, masa Lah nek mau nabuh mbok ora usah kuliah. Lah, Isih iya. pinter-pinter sing ning desa kae tanggaku ya ora sekolah nabuh. Tongking tongkak pintere ra omong. Lah iya, nah setelah itu aku kuwi aku muasak terus. Aku muasak, aku fokus, memang fokus di itu. Memang fokus di itu. Setelah itu ya itu. Pokoknya dulu nabuh itu toh, baru itu terus aku, wah, aku di bakat masak, baru aku nggawe bakso karo mie ayam. Berhasil. Yang cowok gak, bukan berhasil. Maksudnya berhasil uji cobanya jadi layak untuk dikonsumsi minimal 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 ki ya mu kan bojomu ya enak mah enak Oh, mah. layak Minimal. lah. Dulu bakso mie ayamku itu sing akeh order kantor bojoku. Wit ya. Nah, Awalnya pesanan dulu, pesanan-pesanan gitu. Nah, aku terus sewa tempat Pujasera. Pujasera itu kayak lapangan. Ah, Yes, pusat kuliner jajan enak. Rakyat. Oh, yes kuwi. Nah, setelah itu aku bertahan, bakso itu bertahan 3 bulan kayaknya. Karena apa? Aku mending fokus es. Sekarang es itu satu, prepare simple, jualannya cepat. Kalau bakso satu harus bisa apa? Katakanlah hari ini masih besok cara menyimpannya itu loh, itu butuh proses juga. Jadi, wah, Kuras, oh. pisau dan sebagainya. Oh lah itu kayak prepare bumbu, prepare opo-opo. Nah, Nek gawe pentole kuwi iso Oh. Dinodok gek tangi kuwi kudu subuh wis. Wis kaya ngono kuwi kowe dhewe apa karo bojomu? Ya karo anak buahku no. Oh iya ding. Ya kan aku anak Bos ya. Anak Oh ya wis ngingu anak buah ding. Oh. Iya, ya kan enek anak buah, enek asisten. Oh iya, bener. Enek asisten. Nah, setelah tak pikir-pikir, Ah. bakso niki anu e karo bojoku rembukan. Bakso niki kaya ya memang nek aku bertahan mungkin ya jenenge babat alas kan gak iso langsung moncer. Omset iki tak hitung-hitung kuwi ya meh menang es lah, Oh, iya. menang es. Cepet es. Heeh. Es kan penak, kari gawe sirup, kari gawe es, kari ngei daun jeruk, kei jeruk nipis, kei apa daun mint. Esku biyen es kayak mocktail gitu es. Ya kowe cabangnya ning ndi, Mas? Masaran apa ning ndi? Ya, Asline. Aslinya Sragen, Mas. Oh, Sragen. Heeh. Akeh aku yo. Wis akeh. Lah. Arep Indomaret ngono ta. Yes kaya Tahiti ngono kae kan produknya opo lah ngono kae. Kowe pengen dodol. Kowe ning aku wis kabeh tak kei, kowe kari dodol tok. Iya. Duit semene. Ngono kuwi franchise lah, bar kuwi wis. Aku fokus ning es, bakso tak tutup. Bakso tak tutup ya wis kabeh kae jek tak doli lah, jek payu lah. Karena aku gak sabar sak bendinane iki lho. Ternyata ning Jakarta itu butuh simple, praktis, yang cepet. Uga iso sing nek nggone dhewe, nggone anu ngono no problem, gak masalah. Umpamane ning kiose dhewe, soalnya berapa wah aku jek wis mondar mandir pun jek es jek apa-apa, wah pikiranku semakin di wis fokus es jeder, fokus ke es. Bar kuwi fokus es, aku wis fokus es terus, es yo wis lumayan. Nah, kenapa aku berhenti? Ya, kenapa? Es satu. Omsetnya 100 jutaan loh. Ya, itu Piye? Itu satu tahun, aku dikira satu bulan. Pokoknya aku satu tahun ini iso menjual hampir 1000 cup. Nah, katakanlah kan aku kulaane ning anu kan tak catet, tak pembukuan kulaan ning kono ning. Aku tuku cup piro bulan iki. Bulan Setiap iki tuku. bulan. Oh, lah kan satu tahun kuwi hampir 1000. Lah iki 1000 saiki nek sak kape 1000, sak kape 10.000. Kan padha karo 100, 100 juta. Nah, kenapa berhenti satu? Waktu hujan. Waktu hujan. Hujan itu pokoknya es turun drastis. Wis gak iso dijagake, so aku ya wis Sik. montang Loh, manting. kan tetep toh, maksudnya begitu hujan pun nek iklimnya Jakarta masih panas, masih koyo aku loh, nyong itu mbok arep jam 3 wengi, jam 1 malam itu pasti minumnya es, nggak bisa kok minum panas. Iya, nek jam 3 bengi kuwi gak ngasi jam 3 lho, Pak. Buka kuwi sore paling pol teko jam 12, jam 12.30 karena mainnya ning pinggir jalan. Street food. Lah nek saiki nek udan ning pinggir jalan kok ya ora wis. Gulung tikar. Nah, iya maksudnya emang gremes, emang lah kayak udane kan bendino terus. Nah, sing gawe omset medun ya kuwi. Emang omsetnya turunnya itu pada waktu itu sampai 50% nggak? Iya lah. Oh iya Pak. Heeh. Ya itu bahan bakunya emang nggak bisa disimpan berapa anu lama? Ya iso, tapi ini loh Mas, ini usaha nih dipertahanke ngono terus. Kayak ini wis bayar karyawan. Ya memang dari segi cup kita paling modalnya modal. Modal anu tok, modal cup tok, modal cup karo bahan baku karo es. Tapi kan kalau begitu terus berjalan terus ya, daripada aku rugi ya mending tak tutup, tak dol ngono. Ya tak pertahanke maneh, cek bertahan telu ngono. Carane kan nyudo nggon ben supaya karo karyawan. Heeh, ben supaya dan nggonku iso tak dol ngono lho. Karo kuwi. Nah, sing kedua, Dua. Waktu itu aku di apa ya? Disamperin orang marketing di Carrefour. Itu iya sing nyekel Carrefour sa ibaratnya sa Jakarta. Karena tahu produkku ini berkualitas. Nah, aku ngomong karo CEO ne sing ning Sragen kuwi. Ada tawaran. Bukan ada tawaran, aku pengen, Mas, nek aku buka neh, aku pengen kerjasama karo Carrefour iki piye ngono. Lah aku kan tuku franchise neh ya aku mau. Jadi pemikirannya CEO founder kono, setiap kamu buka satu harusnya satu franchise rugi, harus satu franchise 10 juta ya aku rugi. Nah, jadi nih, oh berarti Franchise itu kayak member gitu ya? Kayak member. Jadi ini kan nek kudune nek aku wis tuku membermu, kudune arep meh gedhekke aku kan terserah aku, penting kan aku izin karo kuwi. Dan bahan baku pun isih tukune ning kono lho. Iya. Bahan baku kaya cup, kaya apa-apa dari KP kuwi lah aku ngirim jek saka Sragen terus. Nah, kuwi mulai kuwi, padahal aku wis minat. Aku ada mungkin ada 6 titik atau 7 titik. Kalau dia Mau boleh. Kalau dia CEO ne oke kan kudune iso tambah gede. Maksudnya kan setelah itu kan mungkin aku pas dodolan yang kene kan, wah ahula kan ketik produknya siapa nek pengen franchise kan dia sing bathi juga toh. Aku kon gur padha karo marketing, ning aku dodolan ngono lho. Ning aku dodolan karo produkku dhewe. Nah, dari situ aku wis berpikir, waduh, nek cara nang ngene terus aku ya wis gak anu, gak iso gede-gede, ya wis tak putus ya. Nah, iki terus sudone, iki terus tutup. Jadi kembali ke seniman. Enggak, itu lucu, yang si ownernya itu memang mungkin beliau Iya, mungkin pengen pengen lebih dianya aja yang lebih, bukan itunya marketingnya mungkin ya. Kok nggak boleh emang podo-podo memasarkan kok. Atau mungkin- Kemungkinan takut takut produknya dia itu dikenal lewat aku mungkin. Itu bisa saja, maksudnya kan Oh, iya. ini produknya ini kan semua tak gede ini Jakarta. Padahal untungnya kan DE ini sing pengen wong-wong kuwi nganu apa pengen franchise kan otomatis jipuke kok kono, gak jipuke kok aku ya. Mungkin dari omsetnya kuwi mungkin dia sing iri lah. Jakarta kan 10.000, Pak. Oh ya. 10.000 kalau tiap Jumat tak jual 8.000. Tiap Jumat, hari Jumat tuh promoku Jumat berkah 8.000. Wait, ya. Aku oke ngerti lah pengalaman iki bocah cilik. Saat iku lho, 80 pengalaman lho bisnis. Iya. Piye iki kudu mikir lho, iki masa iki ning ya memang gitu ya, usaha ya memang Nah, harus ada. Ini selanjutnya aku udah mau bikin usaha nih. Apa itu? Jualan susu. Wood. Susu apa woy? Ya susu formula Pampers. Siap. Tapi nunggu tanahku aku sih ning kampung. Iya. Ya minimal gede kuwi modal ini. Nah, piye nyong besok nyarep daftar dadi apa ya? Rasa. Nek marketing ora bisa, ora iso ngerayu sih. Dadi apa ya? Wis pokoke dadi pengurus. Gak, yo aku wis duwe rencana nih, pengen usaha meneh. Maksudnya apa susu apa? Susu formula Oh, cabang karena kuliner atau kios atau apa? Kios no. Dadi ini wis karena kan Oh, wong kan, susu bayi kan? Oh, susu bayi karo Pampers, karena wong iki mesti katakanlah anak jenengan lah umpamane susu entek gak mungkin arti telat-telat ibu ora enek yo dienek-enek. Tapi ngomong-ngomong gini, Mas Didi, susu bayi itu nggak ada yang murah. Iya, memang. Anakku ki Nutrilon. Platinum 200 berapa itu satu kelas. Ayo Pokoknya Nutri sakmono Baby. lah. Pokoknya kuwi ya. Ya, anakku ya Dari kuwi. ibu hamil pokoknya pengen tengok duit. Lah ya, pokoknya gajine nek mung gaji MR bosok. Bosok wis to. Pemene yang isih udut, isih dolan, isih remuk wae. Nah, makanya aku Itu gimana? Maksudnya emang pengambilannya dari pabrik apa dari gudang itu emang harganya selisihnya banyak? Ya, aku udah ada Link. Oh, ada link. Jadi marketingnya lah marketing langsung pabrik. Oh gitu. Tapi ngambilnya harus banyak, Pak. Makanya modalnya harus gede. Loh, kan sekarang saingannya sama online. Iya, jadi kita nanti main dua. Online oke, setai oke. Oh gitu. Oh, karena marketing kuwi geleme ngeki barang, geleme ngeki kuwi yo nek awake dhewe duwe toko. Oh gitu. Heeh. Ini, oh, itu kan ada expirednya ya. Itu bisa kembali. Nah, itu aku sing urung ngerti. Nah. Aku sing urung tak pertanyake karena apa? Karena apa? Aku pas itu pas duwe kontake marketingnya sing langsung ke pabrik kuwi ya aku nek urung jipuk aku urung wani. Iya. Nah, aku lagi jipuk aku wani. Memang apa ya utek-utek nek bisnis ini memang kudu ditiru ya. Aku yo aja nabuh wae gerangan sarjana. Wah. Nabuh buat happy, buat serapung. Maksudnya nukang kangenan ya. Iya. Tapi memang untuk mencukupi kebutuhan, yes, timbangannya kok awalnya kuru kayak nyong, memang harus gitu ya. Ya, sip. Yo di sing anu. Ya, Di elok. soalnya nek ning Jakarta iki wah asline kerja apa pun aslinya menghasilkan. Ya, Kayak ya, awake dhewe wani ya, bukan hanya di Jakarta, di mana saja. Nah, aku jane pengen neng desa malah. Ini karena neng desa ora iso, maksudnya masih gampang. Gampang di sini. Oh, gitu. Soalnya ning kene iki pasare anu wonge siji mesti serang jajan sing tuku. Jajan. Ya. Aku dulu pas jualan es, kamu tau gak sing gorengan keliling seribuan, jalan kaki, kamu tau gak? Dia tuh omsetnya per hari berapa? Dia tuh bersih 400-500 dapat. Oh, ya, gorengan ya. Oh, Ya gorengan ya. Ya, gini lumayan jauh kan. Tapi kita sambil ngobrol itu nggak terasa jauh dan bermanfaat, berbagi pengalaman. Pengalaman itu jangan dilihat dari umurnya, tapi kemauannya. Nek aku nek iki Didi ora nggo mobil, nggak bakal ngobrol kayak gini. Paling aku ngobrol takon bangsa sinden iki, ayo ora ngono. Tapi emang bener kok. Nah, ya setelah esku tutup aku fokus seniman, Pak. Nah, seniman. Seniman di Jakarta. Loh, jangan salah seniman di Jakarta begitu mangkat terus ya dari ngepingno kok angger gelem. Oh. Di Jakarta karena seniman ya. Ya. Dulu aku pas neng Solo ku wegah campur sari. Bareng neng Jakarta memang yo duitnya yo kental tenan. Duitnya kita takoni, duitnya gue kamu tenan gue, duit gue. Wis kena jagake lah. Ya. Nah, aku setelah usaha itu dari sekarang aku wis seniman kok. Karena setelah itu istriku hamil, aku kan ya butuh waktu sama keluarga, bojoku kan ya kerja. Jadi ini kan aku yo gak iso aku kon Bojone kerja ning kene isih dadi pengusaha, isih seniman, isih uber lah iki arep ngopo gitu wis. Tapi aku wis tak adol kok. Wong aku wis. Heeh, ya corona iki. Akunnya didol. Akune tak dol. Akun. Akunnya tak jual saat itu laku pas corona ini laku 1,5, dibayar 1,5. Berarti ini pensiun nih jadi Uber ya? Hari ini sekarang anu jualan furniture. Furniture. Iya. Oh iya. Furniture iki bangsa lemari. Oh. Meja dan lumayan anu, aja banyak lho, furniture maksudnya piye? Iya, selama corona ya adol furniture tok. Ah, tapi jangan salah, itu furniture dijual pasti ada niatan tertentu, nggak mungkin karena maksudnya butuh terus didong, nggak, paling karena apa? Saya yakin Mas Yudi itu melirik sesuatu usaha yang baru buat tambah modal. Enggak. Ini memang anu buat anu, sambung hidup, Wah. Menyambung hidup. Ah, yang nggak mau. Ya sekarang kontrakan. Bojone kerja iki Loh, apa? Kerja saiki gur gaji piro, Pak? Gaji 7 juta. Ya seberapapun gajinya kan pasti ada fungsinya kan gitu. Wes, gaji 7 juta wes ndekne adol furniture wis lumayan. Nah, ya. Ya enek sing didol, ya ora enek sing didol ya. Eh, tabungane entek gaji. Ya nek sing tabungan meneh ngono, tapi kan aku gak wani ngetok. Ya, asuransi dan sebagainya. Gak wani. Ya putaran lah memang gitu. Loh, Ya pokoknya nalangi selama corona ini wis entek. Yo katakanlah berapa ya? Gak usah hitung nominal lah. Pusing nanti. Kalau bahas nominal pusing. Tenan, tak wis. Ora usah dihitung wis memang Ya. ada fungsinya kok. Yo soalnya kan wis target, Pak. Oh, aku wis genah. Karepku kan wis, wah, mobil lunas. Karepku pertengahan iki udah bangun jipuk omah kan wis iso kesusul ngono. Dan iki kan wis mobil lunas, wis tabungan entek. Padha karo mundur. Lah saiki ngontrak ning kene 2 juta terus ya, per bulan. Ya. Aku sing wong siji 1.500.000, terus sebelum corona aku golek sing 700. Ya gak apa-apa, kudu ngono. Ya karena gitu, maksudnya nek dari istriku di rumah nggak boleh, maksudnya aku nggak boleh capek, aku nggak boleh Iya no. nggak boleh tidur sembarangan, pokoknya harus Iya karena no. Istri ngrumangsani ra iso njogo, ra iso ngrawat, pokoknya golek nggon sing nyaman, sing iso istirahat. Iya. Akhirnya gitu, Mas Didi, aku juga ya padha wae nek mau kerja karyawan itu berapa sih Nah sekarang gini. Gajinya? Cuman ya istri saya menyadari, wah Pak, golek anu, aku dhewe Solo kene iki pesawat terus lho. Jika harga 400 sampai 600-an loh. Karena aku selisih sedikit masih sama kereta sama bis. Bis misalkan 300 ribu, makan, rokok dan sebagainya, 2 hari kan maksudnya 100 100 ribu, kesel dan sebagainya. Pertimbangannya istri seperti itu. Neng gandeng tak pikir-pikir, walah, aku ki mau ngewaike umur ning Jakarta gitu. Ketika kumpul keluarga lebaran dan sebagainya itu nyawang ngono ya mikir. Karena di Jakarta itu sebenarnya nggak baik untuk masa tua. Di Jakarta itu psikisnya itu didoktrin hanya untuk uang, uang, cari uang, uang, uang. Nggak bisa untuk menikmati hidup, nggak bisa. Kembali ke ketika suami istri berjauhan loh. Nah, otomatis gini, masih di dapur dua itu berapa gaji kalian? Nah itu aku demen pas nyari di Jakarta ayem, karena dulu aku pulang dari Bontang. Sedikit ada tabung, aku gak mikir gajiku piro, ora mikir. Sing penting aku iso tuku gitu. Dan aku ning kene ya ora iso masak, ora iso apa, jajan. Aku ngerokok berat, gue orang rokok bejane bojomu. Nah, saya perokok, cuman bagi wanita-wanita itu beruntung kalau punya suami dan kekasih nggak ngerokok. Minimal itu ya mengurangi lah, mengurangi pemborosan. Aku nggak bilang itu mengurangi kesehatan dan sebagainya. Yang jelas itu mengurangi pendapatan. Walaupun yang nggak ngerokok yang punya hobi lain-lain, mancing, ngegame dan sebagainya itu banyak. Cuman kalau ini konteksnya ngerokok itu beneran, aku rokok bolos seneng. Bagi-bagi merokok itu memang menguras. Emang jalannya ini, Dit. Iya. Nah, dulu aku waktu ku yang ngono, Mas. Aku kan karepe Pak mbokku kan golek kontrakan sing rodok. Minim wae. Lho, aku jam gak iso, Bu. Aku karo bojoku saiki kerja. Kerja kuwi aku ya butuh istirahat sing nyaman, ya butuh ke nge-refresh ke awakku. Heeh, ngono lho. Jadi Terutama kebersihan dan kesehatan. Nah, itu. Itu karena kan nggak tahu, maksudnya awake dhewe golek ngoyo-ngoyo ditabung mangan di anu di poso. Lah saiki gak iso ngrawat awake. Loro kan nggo berobat. Ah, wis. Apa ya? Heeh. Karena Jadi butuh ke refreshing awak. Awak-awak kok jugur kerja terus. Iya. Yo dipakani sing anu. Iki ngelmu. Nek Jakarta ono, Pak. Delon kabeh kuwi enek sing mripate santai no kayak ini. Kabeh Lilik lilik. Iya. Karena pikirannya apa? Duit di dokter, uang, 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 uang dan uang. Makanya di Jakarta itu nggak bagus untuk menikmati hari tua, itu nggak bagus. Nggak bagus. Pasti wong-wong sing wis tuwek ini kalau di Jakarta wis gak tekan karena tekanan hidup, tekanan anu iki koyo dikompleng ngono ning mburi. Ya, sebenarnya bukan tekanan hidup, maksudnya gini, orang makan itu kan porsinya cuma satu piring ya, ada yang satu dua orang sampai dua piring, tiga piring, cuman kan porsinya kalau sudah kenyang itu kan sudah. Iya. Tapi kan nek Gayanya itu loh. Nah, maksudnya tekanan hidup ini, Pak. Gaya Kowe itu ning loh. Jawa, Ah, ijek duwe 50.000, iso mbok mangan 3 dina. Ning kene, ning kene 50.000 kowe gak kerja sedina. Ah. Wah, wis beban. Masa, ah. Wis beban. Wah, kontrakanku piye? Wah, anu kuwi pikirane wis teko kono. Ini kuota aja. Lah, 100.000 itu 3 hari, guys, 3 hari, bayangin. Kowe mending pasang wifi, Mas. Lah, aku yang angger satu handphone lah, kalau serumah itu tiga, anak saya itu baru yang besar 8 tahun udah sport doang. Pasang wifi 350. Ya aku saiki wis pasang wifi. Lah, aku ning desa ora enek wifi, wifi paling jemper anu lho, kabel wis padha wae. Enek, Indomaret enek. Wes mau kumpul. Sekarang aku pasang wifi. Tapi kalau pergi gini anu ijolan nomor karo bojoku. Sing disi kan nomor bojoku sing M3 kan ngirit paketane. Nyebut merek, guys, promosi, guys. Kenapa? Endorse semua. Saya wis ning Jakarta wis ngene iki saiki dinikmati karena ini musim pandemi. Ya. Ya sekarang wis penting. Aku yakin nggo ngeyek dan nggo ngeyem-ngeyem. Tidak semua hal itu bisa diteorikan. Iya. Maksudnya ya walau alam, nah cara bosku mengalir saja. Iya. Ya, tidak semua bisa diteorikan. Walaupun dari kebutuhan wis lah. Ya wis untung ya ijek enek raketan, wis penting gak ngrepotke wong ning Jakarta. Betul. Pas kuwi, Pak, pas saat lockdown aku berpikir balik lho, Pak. Tenan. Wah, balik apa piye? Tekanan hidup ini nih. Karena aku sayang nggo tabungan, Pak, nek Oh wah. iya. Oh, wah, aku tak pikir nek wah nek balik aku isin karo tanggoku iki. Masa atase perantauan balik. Iku ora isin ya iki, nek balik iya to. Bener ya. Aku juga rasane memang. Nah, yuk. Nah, berarti terus ya wis tak tekad sisan. Nah, berarti aku ndelok tabungan, aku tak pikir, aku perkiraan sebulan mulai dari hutang itu berapa juta. Nah, spare tabungan ini kira-kira ya masih akhir tahun. Setelah itu ya kok golek adol apa neh. Yo ora, ini merendah mungkin imane ora tau lari dari Ora. kalkulator. Lari ini terus sebenarnya ya. Normal, campur sari gak lereng, nyawane wong ayu tok yo toh. Saweran jalan, bojone kerja. Ning anakmu piye, penitipan? Enggak, anakku ngene. Nek piye bojomu kerja nek? Lah, nek aku piye? Heeh. Sing ngomong bojoku, nek bojoku kerja kan, nek bojoku kerja Senin teko Jumat apa teko Kamis, sing ngomong aku gantian. Ngene tak kaya solusi sing penak. Aku wis tau nglakoni, bojoku kerja, aku kerja, anakku duitnya piro-piro mau habis di penitipan. Asa itu dari lahir udah di penitipan. Nah, terus Bantu. Solusinya TKO lah, solusinya piye? Solusinya gimana ini? Cari istri lagi. Nah, istri yang kedua itu ditugasnya cuma untuk merawat anak. Iya. Kalau pembantu ya podo bayar. Di sawang kok gak enak. Enggak, memang anu enggak, memang aku Gak wani. Aku pengen gawe chemistry keluargaku karo anakku iki gini tuh. Oh ya. Walaupun chemistry yang gimana? Iya, chemistry kekeluargaan, Oh, iya. keluarga. Jadi ini anak ini yo wis biar anu kan oke wae, Pak, saiki anak dididik karo pembantu kan maaf oke kadang kan gak anu karo fokus karo wong tuane. Wong tuane lunga gak nangis. Tinggal pembantune nangis. Walaupun aku duwe pembantu, engko gak takon anak, paling yo nek takon bagian mburi yo iya. Ya, emang benar. Aku sing Kuwi wis anu komitmen karo bojoku. Cuman ada konsekuensinya lagi. Maksudnya dulu pas aku anak pertama gitu. Terus dipikir-pikir entek gaji, entek nggo gawe anu, terus ya wes bojoku memutuskan nggak bekerja. Cuman ketika istri saya nggak bekerja, mengandalkan gaji saya itu pusingnya juga luar biasa, Pak. Iya lah. Nah. Nah, makanya kan aku, Aduh. Makanya kan aku nek fokus seniman. Dan mencari pekerjaan di saat usia sudah bertambah, jangan salah, cewek itu lebih susah mencari pekerjaannya ketika sudah berpasangan. Cuman ketika masih single dan masih single itu singlenya masih perawan, maksudnya masih gadis atau sudah berstatus anu single itu lebih gampang, buktikan saja. Itu di bidang apapun. Itu waktu sebenarnya waktu pas itu hamil mau diminta ibuku mertua waktu 5 bulan aku nggak boleh, mau baru lahir itu ditangisi karepe adit kon ninggal ngono, aku nggak boleh, iki tak rawat, Bu, pokoknya wis sak repotku sakit tetep tak rawat, aku yo pengen belajar rumah mas yang tenan. Tak tempane, ibaratnya ujian ini tak tempane karo bojoku karo anakku, wis jenengan pokoknya aku gak pengen wong tua ini ngerti susahku lah, Mas, ben ning mulih ning omah ngerti senengku. Oke. Guys, nanti kita lanjut lagi pulang ini karena sudah nggak enak. Iya, udah sampai. Awak dewe ini wis telat suwe yang gitu. Wah, ini bedane wayangane sing kok bengi lho KMT. KMT. Saya ini punya Ini punya Pak Kondang Pak itu. saya Padi. MTK. Tak diomong youtuber banget, Mbak, tapi yo. Aduh, ini juga cuma gen podo kancane. Ini gimana, dibukain atau Ya bukan lah. Masih aku turun atau Iya. Oh iya. Tak mudun sih, guys.